kalian lan umumipun dumateng kita sedaya. Kula mireng menika Adik Fani nembe rawuh saking Makkah Al Mukarramah inggih menika nindakaken umroh. Mugi-mugi saestu anggenipun kagungan hajat Bapa Sukimun dalah keluarga sedaya tansah asal ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Ngapunten dumateng Ibu Juru Rias menika acara kerobokan dereng bakdo menika dipun lanjutaken inggih menika dahar gembul bujono. Sumangga dipun lajengaken. Ngapunten sepindah malih kawula. Rujake para sarjana aja ayo dimen lestari dada rujak lo rujake wong dimen ngilo lamun kanggo sang puji aja lali lo raden Ratmanya remane
Para pinilenggah dalah prarawuh sedaya menika panyuwunipun nyingkat wekdal pramila sumangga acara menika kita tingkataken dumawah inggih punika pasrah panampining temanten. Para rawuh dalah pinanggah sedaya ingkang kapiji dumateng ingkang kapiji dados pasrah temanten panjenenganipun wekdal kawula sumanggaaken sak cekapipun. Sumangga dumateng Bapak Supriyono wekdal kawula sumanggaaken. Iya Pak Yun. Nun sewu wonten ralat malih inggih punika ingkang kapatah dados pasrahipun temanten panjenenganipun Bapak Mudin Salim. Sumangga wekdal panggen saha panggena kawula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa al-ayah amma ba'du. Panasanipun para alim, para ulama, saha para bapak kiai ingkang menika wekdal ingkang satuhu kinabekten sedaya fatwah-fatwahipun pinesepuh dalah sesepuh ingkang tansah kaumulyakaken. Utaminipun panjenenganipun Sohibul Hajah Bapak Sukimun keluarga saha kadang pisan Bapak Wahyu keluarga ingkang tansah kula mulyakaken. Para bapak, para ibu tamu undangan sedaya ingkang tansah kula mulyakaken, temanten berduha panjenenganipun Mas Bagus kalian Mbak Rinda yang berbahagia. Saderengipun kita lajengaken sumangga kita dherekaken aturaken ras puja lan puji syukur nahu wa ta'ala dalem Allah Subhanahu wa ta'ala. Saat menika kita sedaya
saged makembal wonten dalemipun Bapak Sukimun kanthi kawontenan sehat wal afiah kangge mangu bagya saepun teman kalih saha panggihipun teman kalih mugi-mugi pikantuk barokah pikantuk ridho saged ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Pramila menika sumangga ngaturaken tasyakur kanthi wasan hamdalah bi qaulina alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat lan salam katuraken dumateng junganipun Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ing pangajab kita sedaya minangka umatipun mugi piyakatos syafaatipun benjang wonten ing yaumul kiamah. Allahumma amin. Salajengipun kula ing mriki matur nuwun sanget atas bedahipun kang sampun kaparingaken. Ing mriki minangkani panjenenganipun Bapak Wahyu sekeluarga tansah ngaturaken sepindah ngaturaken salam taslim kangge nyanipun Bapak Sugiem sekeluarga kanthi wasan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaping kalihipun inggih menika kula mriki rawuh sak rombongan saking tlatah Kenongarjo bagian Kilen. Kula sangat matur sangat ingkang sampun paringken nggih menika pahormatan, pasugatan, palenggahan. Minggahipun dhateng pasugatan te pasuguhan kang sampun kaparingaken dhateng kawula sak rombongan. Mugi-mugi atas dereh payahipun Bapak Sukimun keluarga anambahi nuwuhaken kesaenan, nuwuhaken amal kang sae ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi amalipun Bapak Sukimun keluarga pinaringan piwales ingkang sae ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Salajengipun mbok pilih suwan kawula sak rombongan wonten timbang sohipun atur wonten tingkah laku solah bawana kemawon ingkang kirang nuju prana dhateng janganipun Bapak Sukimun keluarga saha masyarakat mriki kula anamu nyuwunaken pangapunten ingkang kathah-kathahipun. Salajengipun kula ing mriki ugi nampi jejibah kaplih masrahaken putrinipun Bapak Sukimun ingkang asma Mbak Arinda menika. Kula pasrahaken dhateng Bapak Sukimun keluarga krusa tansah nampi anak kula Arinda. Ados putra piyambak ampun ngantos dipun bedak-bedakaken antasipun putra mantu kalian putra piyambak. Mugi-mugi anggenipun bebrayan agung menika Mas Bagus kalian Mbak Arinda menika nuwuhaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Salajengipun ugi Bapak Sukimun kula suwun kersa paring arahan paring panggala wentah anggenipun bebrayan agung Mas Bagus kalian Mbak Arinda menika mugi-mugi anggenipun rumah tangga menika kersuwa dados rumah tangga ingkang ayem tentrem donya angkatos akhiratipun. Derekande akhiripun mugi-mugi enggal dipun paring momongan ingkang sholih lan sholihah. Allahumma amin. Ugi kula pasrahaken Mbak Arinda menika kanthi waosan Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu tawakkaltu 'ala Allah la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Mbak Arinda temanten putri kawula aturaken kawula pasrahaken dhateng Bapak Sukimun keluarga. Salajengipun niki mangkin mbok pilih sampun paripurna pawiwahan menika kula sak rombongan. Ugi badhe nyuwun pamit mugi-mugi kuntur kawula sak rombongan milih saking dalem menika ngantos dalemipun piyambak-piyambak tansah manggihana rahayu wilujeng pun wonten alangan satunggal punapa-punapa. Allahumma amin. Mekaten kang saged kula aturaken minangkani Bapak Wahyu keluarga wonten kita lepun atur ingkang dereng kresep teng saya kula namung nyuwun pangapunten sak kathah-kathahipun. Billahi taufik wal hidayah wal ridho wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
tatas atur wijang wijining basa saking panjenenganipun Bapak Mudin Salim kaaturaken matur sembah nuwun. Dumawa hadi cara selajengipun inggih menika kirab temanten utawi Lukar Busana dumateng panjenenganipun Ibu Rias, monggo wekdal kawula sumanggaaken. Kagem nglipur para tamu nuwun dumateng karawitan Rukun Marsudi saking Tanjung Rejo kasuwun paring alelipur dumateng sagunging para tamu anggenipun ngerahapi dedaharan sakwontenipun sumangga dipun rahapi kanthi mardu margikaning penggalih dumateng karawitan Rukun Marsudi wekdal kawula sumanggaaken matur suwun.
Marsudi. Hae hae. He a he e. He a he o. He a he o. Iya iya yo. Hey oh oh. He a he o. He a he o. Iya iya. Matur suwun dumateng paguyuban karawitan Rukun Marsudi ingkang sampun paring alelipur dumateng sagunging para tamu. Sumangga para rawuh kakung sumawoni ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah kita tingkataken hadicara saklajengipun inggih punika atur panampi dalah pambagio harjo saking panjenenganipun Bapak Sukimun dalah Ibu Sumarmi dumateng Duta Suraya utawi ingkang kajibah panjenenganipun Bapak Afandi wekdal saha panggenan kaaturaken sak cekapipun. Sumuk Bu, Pak. Nggih, sedaya sumuk. Oh, prasak kula kliyambak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Mengke sing kersa jawab kanthi keras kewajiban gugur utang lunas sing urung utang iso kontrak neh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim.
Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul qawiyul maktin. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhul sayyidul mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Qala Allah ta'ala fi kitabil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Arijalul qawwamuna 'ala nisa wa qalallahu wa asiruhuna bil ma'ruf al-ayat sadaqallahu azim. Dumateng nggih menika panjenenganipun para alim ulama, para kiai talah waraji, Ibu Hajah dalah Ibu Nyai sedaya ingkang tansah dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Niki mangke mboten saged kawula sebat kurmat kawula dumateng panjenengan sedaya awit kathah sanget nggih. Mangke nek kawula sebat setunggal bapa setunggal mungkin ngantos dalu. Nggih. Niki kula nggih niki mengke kula racuk mawon nggih. Sakipul bet khususipun panjenengan bapa sekipun sak keluarga. Pini sepuh Bapak adalah Ibu tamu undangan kakung Sawana Putri Kro nggih elektron kadang werda tangga RD tangga Tepalih tamu undangan warang nggono nggih soting sak panunggalane ingkang tansah kawula hormati. Bapak dalah Ibu tamu undangan kakung Sawana Putri ingkang tansah berbahagia. Monggo saderengipun nggih menika kula ngluntaraken nggih menika wonten ing ngarsa panjenengan daya sepatah kata kalih kata namung rumiyin untuk sedherek sareng-sareng ngaturaken puja lan puji syukur mateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan alhamdulillah rabbil alamin. Dene mbokot pen malih monggo nggih menika yen selawat sareng-sareng kanthi ucapan ingkang tujuaken mangke selawat kagem junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi ucapan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak dalah Ibu tamu undangan kakung Sawana Putri ingkang tansah kula hormati wonten mriki kula minangkanipun nggih menika sesulihipun utawi dutanipun utawa babunipun Bapak Sukipun sak keluarga wonten ing mriki nggih. Pramila sakderengipun nyuwun pangapunten ingkang sak kata-kata nyawet menapa kula wantun ngadeg jejeg wonten ing ngarsa panjenengan sedaya mboten sanes bot-botipun ngemban dawuhipun Bapak Sukipun sak kukuban wonten ing mriki kapurih nggih menika ngluntaraken nggih unek-unek nggih menika napa atur napa ingkang perlu dipun aturin kedah dipun atur wonten ing siang menika pramila. Wonten niki sepindah Bapak Sukipun sak keluarga ngaturaken sugeng rawuh sugeng lelenggahan ingkang sak sekecanipun saha napa ingkang sampun kaparingaken dhumateng ngarsa panjenenganipun arupi dedhaharan menapa kemawon katur ngedhapi kagem telas mawon. Dene salajengipun nggih wonten mriki Bapak Sukipun sak kukuban ngaturaken matur nuwun sanget dhumateng tangga paris sanak kadang handai taulan ingkang sampun paring pambiyantu wonten ing mriki kangge nyengkuyung nggih menika wontenipun nggih menika bahagian wonten maestro sae menika ingkang sampun mbantu wonten ing mriki arupi menapa kemawon sae menika berupa harta benda pikiran utawi tenaga sedaya ingkang sampun nggih menika kabantokaken dhumateng panjenengan Bapak Sukipun. Bapak Sukipun namung saged ngaturaken agunge panuwun tanpa pependhan nggih mugi-mugi atas bantuan panjenengan sedaya pikantuk nggih menika rahmat saking asalipun Allah Subhanahu wa taala ugi pun bales ingkang sak kathah-kathahipun langkung kathah tinimbang napa ingkang sampun panjenengan bantuaken dhumateng panjenengan Bapak Sukipun sak kukuban. Dene salajengipun wonten ing mriki Bapak Sukipun nggih
Tentu kemawon kathah kekirangan-kekiran saya menika hormat nggih lenggah pasugatan. Pramila kula Bapak sekipun sak keluarga nyuwun pangapunten ingkang sak ageng-agengipun. Bapak dan Ibu tamu undangan kakung Suwana Putri ingkang tansah kula hormati. Dadi salajengipun nggih menika nanggapi nggih dutanipun panjenenganipun Bapak Wahyu ingkang dipun nggih menika salirane dening panjenenganipun Bapak Mudin Salim. Wau sampun matur kathah nggih. Nggih sepindah kala wau nggih menika dipun nggih menika tipi amanah kapten yang nglontaraken utawi ngaturaken salam tahlis dumateng warga Bapak sekipun pramila datang mriki kawula jawab Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dene nanggapi salajengipun wau sampun nggih menika paring nggih menika atur saya menika kekirangan pangalembono dumateng keluarganipun Bapak sekipun sak keluarga. Saya menika kekirangan, saya menika kekatahan nggih. Namung mriki saged nggih menika ngaturaken dawuh sami-sami semanten ugi keluarga Bapak Sukipun iki semanten ugi. Dene nanggapi salajengipun wau kapasrahaken nggih menika temanten putri ora kuwalik mboten kuwalik pancing nggih dipun walik nggih. Nek sing aran niku ngomong dhewe, lha kuwi gak kepalik lagi anjaran patrane mboten nggih. Pancing pun sengaja diwalik wonten mriki. Timbangane jenengan kok wira karo wiri nggih niku sae dipun ringkes dhateng mriki. Temanten putri kapasrahaken dumateng keluarga Bapak sekipun sakmeniki kapurih nampi kanthi lenang penggalih nggih. Bismillah tawakkaltu 'alallah. La haula wala quwata illa billah. Temanten putri kawula tampi kanthi lillahi ta'ala. Ugi wau sampun kapasrahaken ugi ngiras pantes. Nggih. Ampun dibenten-benten mboten dhateng mriki mboten badhe benten-bentenaken wantawisipun putra piyambak kaliyan putra mantu sedaya sami. Ugi siap paring bombongan bimbingan panggula wentah wonten ing mriki adaptasi sesuai kalih keadaan wonten RT 13. Nggih. Siap nggih. Pun sedaya niku siap nggih. Pun nggih tetep kemawon, tetep siap napa-napa siap datang mriki. Dene yang terakhir wau sampune pawihan sampun cekap keluarga rombongan mun Bapak Mudin Salim nggih badhe nyuwun pamit. Ya datang mriki Bapak sekipun sak keluarga mboten saged menika maringi sangu menapa-menapa nggih namung doa restu mawon. Nggih mugi-mugi jengkar nggih kondur panjenengan jengkar saking tlatah RT 13 dumugi tlatah RT 11. Nggih. Mugi-mugi wonten margi pikantuk rahayu wilujeng mboten wonten hambatan setunggal menapa kemawon sehingga saged sowang dumugi dalemipun piyambak-piyambak kanthi keadaan sehat lan utuh Allahumma amin. Nggih. Nek jatosipun kapurih nginep Pak nggih jane. Nggih jane kapurih nginep dene panjenengan gadah nggih. Tanggungan ing sekinten mboten saged pun wakilaken kedah dipun laksanaken piyambak nggih namung saged nderekaken kundur. Makaten nggih menika ingkang saged kawula aturaken khususipun dumateng kawula pribadi. Temtu kemawon kula nek kon kalem ora iso Pak, wis kudu mlayu wae ya. Mlayu niki wis gak sah nganggo dipanggil aku mara dhewe nggih. Saking ya. Mbok menawi anggen kula matur mboten mbok menawi tentu kemawon anggen kula matur dumateng ngarsa panjenengan sedaya tentu kathah kekilapan kesalahan. Pramila nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahe. Nggih. Kula ini kasar ning kasare parut ya muga-muga akeh sing gunakno wonten nggih. Akeh sing gunakno. Ini angger tuku kambil ya mesti diparut. Arang kadang diselep ya diparut. Wonten nggih. Nggih. Lah niki pun cekap nggih. Pun cekap
Niki monggo sedaya ndedonga dhumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Niki malih kula ambali mengkane didongak-dongakno terang Pak Bu nggih. Didongak-dongakno terang nggih ngesakaken Bapak Sukimun. Soale udane wis dijamak ndek isuk nggih. Nah, pramila niki mengke nggih mugi Gusti Allah paring terang nggih. Monggo namung pantengasanipun Allah Subhanahu wa taala sedaya sampun lancar nggih mboten wonten hambatan setunggal menapa kemawon. Nggih mugi-mugi anggenipun jejodohan putranipun Bapak Wahyu dalah Bapak Sukimun mugi-mugi saged antut rukun bebrayan lan malih enggal dipun paringi momongan lanang utawa wedok padha wae. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Khususan temanten sekalian Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Sayyidil awwalina wal akhirin wa sallim radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati Rasulillah jami'an alhamdulillah wa alamin. Kamdan yu'afini ama wa yukafi masjidah ya rabbana lakal kamdu kama yambagi li jalali wajhikal karim anti wal sultanik barokallahu laka wa barokah alaika wa jama'a banak bil khair rabbana hab lana min azwajina wa qurrata ayun waj'alnil muttaqina imama rabbana dulang napusana wa ilang takbir lana wa tarhamna lanakunana minal qoriin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin. Bakatane assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal kawula aturaken dhumateng pembawa acara. Mekaten atur panampi saha pambagya harja saking panjenenganipun Bapak Apandi lan donga sampun kawas pratandha sampun selesai utawi sampun rampung utawi sampun paripurna hadicara ing hari kelenggahan punika. Namung saderengipun acara kita tutup langkung rumiyin kasuwun inggih menika sekores sawentawis para rawuh ingkang badhe ngersakaken sungging sarira utawi foto keluarga monggo ingkang badhe foto kita tenggo utawi kita sekores sawetawis. Sumangga para bapak ibu para rawuh ingkang badhe ngesakaken foto menika dipun sekores lan para yoga monggo sabar sauntawis Pak nggih. Sinawang datan meseni nyawang wengan yo laman rekoso tak lakon nane
nyawang cah ayu klambimu abang yen mati aku wis kurup angger tresnaku kok tampa monggo diajeng manis aja tuklawung ati bingung banget tansah ambarung tetuktane dadi linglung yen tak bebas terus ketlarang-larang sarung jagung saupama ngaring nang pinggir perkuan nang senabot mandang tresna tansah eling kanyang selesnya terus tak anti siang pantoro ya wangi sepi dadi saksi netes kaya banyu panyuwunku marang Gusti moga kanthi tresna suci ajut jut Wong manis. aja tumlawung Iya. ati bingung jabaru Lah nyapa? babonane dadi liwung yen tak pupus terus Eh ah, eh
Asuk. Anu apa diterusne sampe dikarep mulih to? Nyapa to mulih? Wangi sepi dadi ati. Kang tumetes kaya banyu mili. Panyuwunku marang Gusti. Uga dika mangke tresna suci. Pak MC pripun? Dewe gak nyanyi to, Dik. Pak MC malih napa mpun? Para rawuh dalah peninggal sedaya. Nuwun sewu menika acara sampun cekap. Pramila monggo acara punika kita tutup kanthi waosan kamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Nuwun dumateng Ibu Rias kapurih ngelarapaken penganten sak rimbit wonten sak ngandhapipun terop agung saperlu badhe hormat dumateng para rawuh ingkang badhe nyuwun pamit lan mangke foto-foto utawi acara sungging salira saged dipun terusaken malih. Semindah malih nyuwun kalarapaken pinangantan temanten sekalian wonten sak ngandhapipun terop agung saperlu hormat dumateng para tamu ingkang badhe kundur. Mekaten saking kawula pribadi mbok bilih wonten kekiranganipun utawi atur kawula ingkang tumpang suh kirang nujupono tumrap panggalih panjenengan sami kawula pribadi nyuwun agunging samudra sami sumangga kita tutup kanthi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Muhammad. Kersake cinaket pawong mitra pinucal siadang kal kereje ikang halang tekan kakek inen langgeng ngoah kenipi brayan Ho! Ho!
bocah sial dakal kerajeki kang halal tekan kaget ninen lambat ya kancaning bising gembira kalih pirap banyune segara anggia numpak prau layar ing dina minggu keparingi soto Mesem guyu. Sesarkan rukun Marsudi. Badhe ngloncat. Iki jelake pongne, Mas. Hati lepat
Butek sangka sari Inggih katurut sagung para tamu kakung saha putri miwah kunjuk dumateng Bapa Sukimun sawetawis kadang wira pradonga badhe ngayahi wajib salat dhuwur ngaten mangke sabibaripun salat dhuwur lajeng enggal minggah wonten kepanggungan malih pramila aturuninga bilih sawetawis kasiget kanca-kanca badhe ngayahi salat dhuwur ngaten. Matur suwun awit kawigatosanipun.
Mati sek. Yo. Untuk mandek nek